Terus bala deloknya. Oh kan WC kok malah ngongkek boyok iki apa ya umum. Boyok duka oke. Temu ter kayak tereng beding. Iya, Bos. Ya udah kok. Ayo. Kawan-kawan ngiting sama terisik kangon sak kawat muter neh kaya umum oh ini Purwat anak 10 kaya kowe no wis bangkrut satu nih apa tadi? Tawat bimu rame. Ora usah omongnya cekel cek ngono.